Rek, aku ki galau ambek anakku. Tak lebokno SMA apa tak lebokno nang nggone pondok yo. Anakku ki ndaraiku gak gelem mondok. Ngono dadi aku ki galau. Tak deke nang SMA apa SMA B ngono lho. Lek jariku Mbak yo, iki lek jariku lho ya, karena kan anakku ning SMA B. Apik ning SMA B. Untuk secara pembelajarane terus guru-gurune yo enak. Gak apik SMA A ta. Kan iku kan SMA terfavorit, Mbak. Tapi terkenalnya SMA B ya Mbak Yus yo. Koyane anak SMA B jarang-jarang tarian yoan. Ya keliru sampean, sing bener ku SMA A. Sama nek gak ngerti ku lho SMA terfavorit. Kabeh wong lho berbondong-bondong ben mlebu rono. Ya wis lah nyisir ning kono ae. Iya. Jurusane ku enakan IPA apa IPS ya. Kan soal aku ndek rencana rek kate tak kuliahno ngono. Ya berarti lek sampean kepingin rencana anak sampean kuliah ya berarti jurusannya IPA Mbak. Lek IPS kan iso sih langsung kerja, tapi lek IPA kan harus kuliah sih. Yo enak IPA sih rek, mending IPA nek aku. Yo gak sih Mbak Yus, yo enak IPS sih. Adik anakku lho lebih menguasai nang sejarah rek. Walah, wis akar sampean Mbak, aja takon. Wong sampean sebagai pendapat dhewe ngono kok takon pendapat kene Mbak Win ya. Iya, ora gak niat jaluk pendapat. Ya wis berarti anakku tak deke nang SMA A jurusan IPS. Ya, sembarang.